Wilujeng pepanggihan para sutresna renungan sadar Sabda Winedhar. Kula Pendeta Endar Prasetyotomo saking GKJ Wonosari Klaten, Klasis Klaten Timur, kepareng badhe maosaken renungan sadar dinten Jemuah Surya kaping 17 Februari taun 2026 ingkang kacawisaken dening Pendeta Eni Wahyuningsih. Jejerenungan sakmangke pangapunten dene ayat nats ingkang kapetik saking serat Rom bab 3 ayat 23 lan 24 mekaten. Marga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan ing kamulyaning Allah lan padha kabenerake kanthi lelahanan awit saka sih rahmate lumantar panebuse Sang Kristus Yesus. Mekaten sabdanipun Gusti. Para sutresna, wonten tetembungan mekaten. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menika perangan tetembungan saking donga Rama kawula. Tuwuh pitakenan ing gesang padintenan kita ingkang nyata, menapa kita saestu purun ngapunten tiyang ingkang lepat dhateng kita. Suwawi kita raos-raosaken malih, kita galih malih kanthi temen. Minangka umat tebusanipun Gusti, prayogi kita tansah saos syukur dumateng Gusti Yesus awit panjenenganipun sampun paring pangapuntening dosa. Sedaya menika sampun kita tampi krana sih rahmatipun Gusti Yesus. Rasul Paulus nandhesaken bilih para pitados menika sampun nampi sih rahmatipun Gusti kanthi lelahanan. Pali mirmanipun Gusti ingkang agung menika prayogi tansah mbrekita kangge mbikak korining manah lan purun ngapunteni sesami. Tentu perkawis menika boten gampil katindakaken, awit kita tasih nggadhahi sifat egois. Kadangkala rumaos bilih kita ingkang leres piyambak lan tiyang sanes ingkang lepat. Kita nuntut tiyang sanes nyuwun pangapunten langkung rumiyin, lajeng kita badhe ngapunteni tiyang menika. Kita asring kesupen bilih kita ugi nate damel lepat dhateng sesami lan gesang kita boten sampurna wonten ing ngarsanipun Gusti. Dinten menika kita kaengetaken malih bab pangapuntening dosa. Suwawi kita boten namung nyuwun dumateng Gusti Yesus supados sedaya dosa lan kalepatan kita dipun apunteni. Nanging sumangga kita tansah ngapunteni tetiyang ingkang lepat dhateng kita kanthi tulusing manah, kanthi ikhlas lan kanthi legawa. Srana tumindak mekaten, saestu kita saged ngraosaken tentrem rahayu ingkang wetah saking Gusti. Amin. Gusti angandi.